ditinggal kapribaden kadhe murah mbok yo sing eling eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandhamu oh oh aja dipleroki pleroki pleroki mas aja dipleroki ora kok yo karepku jaluk dieseni tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katiluhuran mangko keri ing jaman kok yo sing eling dek eling bab apa mas gelar budaya tribudaya pancene bener kandhamu gendinge aja dipleroki aja dipleroki Mas aja dipleroki ya ta alhamdulillah Mas aja dipoyoki. karepku pengen nyolong sapi ya ketika pruki Warah-warah orang warah-warah sing ora Kuwi mas-mas aja dipleroki kae mertandake nek ora bindeng jajal nek bindeng nek nyanyi piye iso ora. nek wonge ora bindeng Ora bindeng. ora bindeng yo mas aja dipleroki Oh iku ora bindeng. lah nek bindeng apa kok yo iso Bindenge ora cetha ora iso muni mas. piye contone Mas entuk dawuh iku mang nek ora bindeng Ora bindeng. kowe entuk dawuh nek bindeng ya beda nek bindeng piye contone nges ndak diui Iki mergo bindeng. kok bindeng sik nyiyik Pamane kok ngene mas. apa Pamane iki ora bindeng. Lindri adang telung manci lawuhe bothok teri. Nganggo bindeng iso ta ora? nek bindeng kowe lho kok aku kowe sing nyontono bindeng kok malah aku mbok kon indi ah andang iyong anti awe otok anu Bothok anu tok. ngono anti botok ora karuan lho iki omonganmu ora genah dirungokno karo wong ning kene iki piyantun sepuh sing padha mirsani ha iya mongkone mulane awak dhewe sowan mrene iki diketok-ketokne pinterane lho ngono lho Lah iya. lah Paling ora piye kowe saka Bluro tumekaning Bedingin kan pojok etan tumeka pojok pojok kulon. kulon Mon lan subur ayo to. Heeh. Dongakne kagem panjenengan Pak Riyadi. nah iku kentuk dawuh diparani sik Dongakne. Yo, Dongak. kene kono bro ya. kowe ora ngrasakno Apa? mbok kon ndongakno karo wong liya ndonga awak dhewe ora tau bener malah mbok kon ndongakno karo wong liya Iki piye to kancamu iki piye? iki malah maksude iki kowe ditekakno Bu Desi iki kon menehi apa ngono lho Mon lha sing ape menehi sapa wong aku teko kene ape njaluk aduh kok tekan bluro etan nanti kulon iki aku njaluk Ngene lho, Dik. Maksude kowe iku arep menehi donga apa ngono. ora menehi kandhani aku ndonga kanggo aku dhewe sik lara kabeh Wenehi dono sembur lho.
Bocah iki koclok wae. Maksude iki Jere dono sembur. dono weweh. Sing diwewehno apa wong aku dhewe wong ora duwe. Paribasan kagem panjenengan Pak Riyadi dalah Bu Desi nyambut gawe direwangi adus keringet. Apa ora ana banyu kowe iki ya padha ae. Ora ana Adus iki nggo banyu. banyu kok malah mbok kon nggo keringet terus. Paribasan ngene lho Mas, ndungakno ora Goblok, gudak, nanggap ketoprak yo dhuwit paribasan kae Pak Riyadi mergawe sirah nggo sikil nggo sirah. Berarti Bangke ondel-ondel sore mang. Iki lho cah kok angel menang. Kok sirah Sirah sikil. sikil. Maksudnya Pak Riyadi mbok gawe mempeng raroh rino raroh wengi. lambe melek nek diantem kursi ra tak eloki kowe. Ora roh rino. Lah kok ora roh rino ora roh ngi. Kowe berarti ngarani Pak kuwi. Maksudnya Ora roh rino ora roh bocah iki hati-hati kowe nek omong ado-ado teko kene. piye lah cah iki? Bocah kok Maksudnya ngene lho Mas. Sik, Kok bolos apa jare? sik Kok aku iya kono iya. sesuk jeroane temon preksakno. Kenapa? Panggungku ngasek geder. apa no Lek? Jeroan preksakno. Kenapa? Panggungku karo pilarku ngasek ijo Lah napa? Mbok pentuti terus kok. Lha kok salah mbok ambu wong aku kelangane biasa ae. Lah aku yo ning andengmu tetep mambu. Ya tutup irungem ngono. Goblok lho. Ayo. Dadi Pak Riyadi ngene Mas. Piye. Ning kene awak dhewe ditekakno. Iki dikon seneng-seneng nyenengno karo kiwa tengene sing diarani sedekah rasa. Dadi Pak Riyadi kuwi nyenengno karo kiwa tengene. Kuwi tujuane apa? Tujuane apa mon? Tujuane kuwi ora ketang piye iki Pak Riyadi golek pahala. Ben entuk pahala sing akeh, sok sapa sing gelem nyenengno karo marang liyan kuwi ngono swarga jaminane. Mulane hukum Kena digugu omong. ada ora kenek gene. Wonge sapa wonge sing nyenengno wong akeh. Kuwi swarga cadangane. Sing ngomong sapa? Lho mulan kok sing ngomong sapa piye ki tau sinau agama ora? Agama yo Aku tau. karo kancil iki ra percaya. Lho ora ngono tak Kandham piye sing nyenengno wong akeh cadangane? swarga. Aku takok. Apa? Kowe tau roh begenggek ta ora? Lah, Iku nyenengno wong akeh, nyenengno wong sak pirang-pirang. bedingin iki cedhake iki nek cedhaki kaya ceki ngene iki nyenengno wong akeh iki cadangan neraka apa swarga. Ada tekan kono iki lho. Lah iku yo nyenengno wong Rembukane. akeh lho. Rembukane iki ora tekan kono kok iso marik-marik Lah iki. jaringmu sok sapa wae sapa nyenengno wong akeh. Lah kuwi yo nyenengno wong akeh apa ora? Iya. Kadang kala bojone wong yo disenengno. Anu Mas, kuwi iya. Ki ngene lho Mas, kuwi kenapa kok mlebune gak ning swarga? Ki perkarane iki nek bar njaluk bayaran utawa pamrih. Mulane nyenengno wong akeh lah kaya Pak Riyadi gak njaluk arep-arep bayaran. Ora arep-arep bayaran. Nek nganggo bayaran kuwi neraka. neraka. Temon. Apa? Omahmu ndi, Mas? Omahku Bluro, Poletan. Rene kowe nderek dilar Tribudaya. Yo. Nyenengno wong akeh. Nyenengno keluargane Bu Desi. Bu Desi. Kalih Pak sinten? Pak Riyadi Pak ya. Riyadi. Pak Riyadi. Umpama kowe ra dibayar lila, Yo bayaran adoh kok. berarti kowe ya neraka. Wis neraka piye omongane ora cetha iki. Lah yo nggo pamrih nyenengno ngono kok. Iya lah omongane. Kenapa? Mbok. Kok iso tekan aku mlebu neraka iki? Lah kene ndagil nyenengno wong akeh apa ora? Ya. Lah iya, Lah iya. njaluk bayaran apa ora? Ya iya. Lah neraka sadangamu. Kok iso? Kleru kowe mon. Kok kleru ya? Yo. Lah, Kleru. Kuwi mbolo sapa nek ngulang kali tak buacok lho kuwi. Aku disono duwike ya tak ilangi. Bicara tok-tok ora ya. tot. Kleru. Heeh, lho sapa? Kleru. Wonge sapa? Sing nyeneng wong akeh kok balik tok kono neh kuwi. Sing mergawe njaluk bayaran. Kuwi neraka. Jare subur aku gak melok-melok. Kowe njuk bayaran apa ora? Ora. Pek kowe. Apik. Aku yo gak njuk bayaran nek ngono Sebabnya apa dek kok ra njuk bayaran? tak jaluk sik. Entek. Ini Bangsane. penipuan. Dongokno Mas, didongak-dongakno sing Didongakno apik. iki acarane sunatan, Sunat. sunati iki putri. Heeh. Yo, Be. Wedok. Kowe sing numpak gajah mang mosok sing sunat cah 5.
Kira gajah sore mangeri, Mas. Kenapa? Sing dadi gajah. Kenapa? Sesuk iki jaepongmu celuk jaepong gajah. Lah sebabe Kok ngarep sayar-sayar iki. melok dadi gajah. Dimati wong limo tukang jaepong. Ora mergawe yo. Ora apa-apa, sesuk tak ngongkon neh ngono kuwi. Dongakno Mas. Dongakno Didongakno adik sing dikitan. adi sing dikitan muga dadi putri ingkang solehah. Mosok wedok tenan. Wedok. Bekti marang wong tuwa kalorone migunani tumrap nusa bangsa ten agama. Amin. Patut piturut apa kandhane wong tuwa. Ah, Jare ah. wong kondo biyen kae kandhake ngene. Kandhane Mas. piye, Cil? Anak polah bobo kepradan. Sing tegese Sing tegese iki cetha kawela-wela bengi iki kagem panjenengan Pak Riyadi nyenengke kagem panjenenganipun anake Mas. mulane kaya ana tetembungan. Tembungane piye, Mon? Taruna ngungkuli bapa didongak-dongakno kanggo putrine, muga-muga iso ngungkuli karo wong tuane. Ngungkuli apa? Ngungkuli gaweane. Contone Contone saumpama, Ja. saumpama kok wong tuane iki dadi RT, anake paling ora iki sak ndure. Dure RT apa, Dik? Sak ndure RT kuwi ya lurah. Ngono. lah saumpama bapake dadi lurah, anake kudu dadi apa? Sak ndure pakane. Dadi apa, Mon? Camat. Ngono. Seumpama bapake dadi camat, anake kudu dadi apa? Sak ndure. Tambah dhuwur dadi apa, Mon? Bupati. Alah. Dadi iso sak ndure. Bar kok keprake. Bar. Bar nek ngene carane bar. Kentongamu kok loro le, Bro. Ngono kudu iso sak ndure. Bapake nek dadi bupati kudu anake Sak dadi ndure. dadi apa, Dek? Nek pakane bupati anake ya dadi presiden. Lah pamane kok pane wis kasembadan dadi presiden. Sak ndure. Dadi apa anake, Mon? Dadi songkok. Lah pamane kok pane wis dadi sangka. Anake kudu dadi apa, Dik? Sak ndure. Dadi apa? Gendeng. Lah pamane pane wis kaleksanan dadi gendeng. Ya sak ndure. Dadi apa? Dadi langit ngebreki ndasmu lho. Ana wis pol dhuwur. Pamane kok pane wis dadi langit. Ya sak ndure. Dadi apa? Dadi kurang ajar. Wong kok nesunan ae iki. Wis pol dhuwur kok mbok takokno ae. Wah, iso ana sing dhuwur. Sak ndure umpamane pakane dadi langit anake. Hah? Ayo apa sak ndure? Nek aku sak dhuwure neh Apa? dadi Allah Subhanahu wa taala. Allah dadi menteki kuwi ngawur. Ya, ayo kono. Ayo, Heeh. kanca-kanca sebelah kanan yo ora sabar, sebelah kiri ora sabar. Ra dadi ngopo? Jalukane apa, Bro? Jalukane liwung. Oh, wong tuh pedhot ngono. Lho liwung kok, Mas. Lila. Lila liwung kok. Oh, kowe iki kupingmu sing kopokno kok. Orjene ora ono. Lah ya orjene ora ono, Bro. Oh, nama iki iso, Mas. Iso. Iso. Iso yo garapke. Liwung. Heeh. Yo. Diaturke. Mon, Temon anggere aja. bawa. Bedhog iko lho. Lah. Ku pelok. Bu Desi. Wah, pelok slendro. Kok temon mulai gawa-gawani. Tintingane pelok. Kayak kena kok cabet bilang. Sindir ngenyek. Lho aku mah lulusan pilok. Pilok. Pelok gemilok rayem kono. Pelak panjang kowe muni pelak do mesem kabeh kok. Tintingi pelok, Mas. Kaya iso-iso ae. Apik iki kita bengi iki temon. Wong nek ora sejatine temon iki Bar mangan apa kowe, Dek kok? bambu. Apa? Bambu. Jambu ndi? Bambu iki. Jambune sapa Mbok Joko? Wah, aku kok coba takoki ae. Kang katulu Ora nyenok Ora ora nyira. nuwun sewu nadyan to kok bluro terkenal slendro nek kula pelok nguasai. Iya. Ora nyono ora ngira bar nyolong jambu apik suaramu. Rasamu. Terusno ora? Terusno. Rinonce melati
piye ngene. Iya, rasa kecek dibedil kok ngisor wong kengko malah. Malela katonton ketoke kuthuk cah wis gedung rina wengi dadi lho ya anu sepurane den diganggu kok kene asine emang gak ngono Ganggu piye? Impen aslinya gak roh Mosok ora roh. Lah kok mbok bengokno? iki lho aku ndredeg wong lali kok Diwasan dedawa. Bok Iki kok mama. bebuntone welas iku anu Den sithik Den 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 sinden Den Biar kira krungu suaramu. aku iku nyeluk lon-lon karepku ben mbok strum konangan isin aku aku wis ngetokno gagahku kowe Ngono jare iso. lah iki sampun nih Yo. dununge wong manes ya iki lho sing terakhir jenengan wis kupingem tak bosok Kandhane iku. sampun pun jenengan mau ndak tinggi pepuntone welas iku Terus dununge wong manis ingkang nah terakhir iki lho jenengan Kula malih. ingkang mawis. ingkang mawis wuyo nah kandhane terakhir takon sampean Bu. Nah, ini lho. Ki dawah napa li? Sing angel. Apa? Gendeng ora angel gak usah. Apa, Mas? Mbuh. Kok Iki kok malah ketok bingungi dhewe kenapa. Ya monggo Bu Sinden. Monggo Bu Sinden. Tibane melati rino teh. Nggih, monggo. Nggih. Lakae wos mrene nyangking kembang melati rino tondo yakti tetapi kang saku ane
Ati Rinonce. Mula kae melati kembang, ya to. Heeh. Kaustan melati Rinonce. Ora lali Mas Temon lan Mas Subur wigati ndedonga kalian kajate Pak Riyadi sak keluarga. Sak punggure nimbali sandiwara ketoprak gilar Tribudaya. Rezekine Pak Riyadi ora lokak sangsaya kebang. Amin. Ora rubuh sangsaya bakuh. Amin. Ora kutah sangsaya wutuh. Amin. Iya to. Dongakno kabeh karo sing Dongakno. karo sing nonton Sing Mas. isih wewungon kae bapak-bapake didongakno kalih ibuke ning ngarep omah kae didongakno muga-muga seger waras. Amin. Diparingi lancar rejeki. Apa sing dikarepno bapak kalih ibu sing tasih wewungon muga-muga kasembadan. Sing kepenak yo ora ketang piye jare godhong katos sing legakno weteng. Pancen bener mau. Padene manungsa kudu iso nglegakno sak liya-liyane sing padha manungsane. Diaturke setunggal pamundutan. Ya. Liwung digagrak rancak mawon. Nggih. Kanggo sing pungkasan. Gagrake liwung. Ya, lah mang liwung apa lila jeluane? Liwung kae nggo tontongan kae. Liwung apa lila, Bro? Ya wis. Kandhani sing penting awak dhewe iki iso nyedulurne. Pancen bener Kaya mon. ana tetembungan sapa sing akeh dulure, Bakal akeh buane. rezekine. Buwoan. Gak kejane kok amen kudu mojok rono kena apa to? Gak. Walah. roh jambu lah ya amen mojok ae. Mangga liwung, Cok. Yo. Wes Kok pokoke wis di cawisi bapake ngemplet gani jambu. Anje, buka celuk Mas Kancil. Dadi. Ya. Yuk. Gilar Tribudaya. Oh Yo. Kalau. Yuk. Oh penyanyi. Oh penyanyi Cil. Sinten? Niku Bapake. Mase. Monggo. Yo. Hey. Oh. So. Dadi wong atiku nalikane sepi san ketemu wong ayu dadi lampu bodho ati rinten siang dalu kinerbang jiwa raga undang rasa tumete sing kalbu lir nguyahi segara datan bisa ngluluhke atiku suwe nggonku ngenteni wong ati liwung ning atiku to jambi dadya ati nyawiji senadyan apa tak lakoni sabda patita ratu meng sliramu dadya sisianku mugi
Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Yuk. Hey. Wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku anggodo ati rinten siang dalu kinaraban jiwa raga kondang rasa tumetesek kalbu lerang uya isakara tatandi iso ngluluhke ati monggo musike suwe kon nganteni lewonge atiku antuk jampi katya ati sawiji nadyan abet tak lakoni saiki urung tau didoni sapi ya Ketoke wis krasa. matur sembah nuwun kunjuk dumateng Bapak Riyadi dalah kaluwarga niki awak dhewe dicukupi sakmene oleh nyambut gawe ibarat awak dhewe iki wakili rombongan ketoprak Gilar Tribudaya mbok menawa ana salah klera-klerune entuke nyambut gawe aja lali padha njaluk sepura sing gedhe ayo ta yuk guru cukupe sesuk soale yo nimbali ning rada adoh alhamdulillah sesuk ning Sulawesi dadi perjalanan nyebrang ngene awak dhewe cukup ayo padha marang kewajiban ayo buka ning ndi